Ki guys, sing njaluk Mbak Lupi kerokan ki, dhek saiki libur kaya nginep nggon aku ke. Jono ke mburine panas, panas Sabang e pol e. Tak keroki ki mburine, saiki capek tanganku, ngarepe tak kon keroki dhewe. Ya. Abang, sapa omong Abang? Kene kerokan dhewe wis ayu, guys. Wis adus, ndek wis potong rambut, terus kramas. Wis dicatok ora kaya rambut e sing dhuwur, mbok sing ngisor ya. Abang oh, sapa omong ora abang. Miapi. Miapi. Ya, kan kok kamu tidak kesakitan toh? Apa nih? Dikeroki. Aku kok kalau keroan kok sakit toh? Iya, rasa keroan. Wis sabang ge. Delok ke raimu jek iki. Nah, gen puas sing do njaluk Mbak Lupi. Sakit hati apa sakit rindu? Yura tak jawab tuh. Kalau rindu ya ketemu lah. Peluk, cium, unyel-unyel, tapuk, tendang. Gitu ya. Apa nggak malahan? Buat pantat, pantat sampean. Nganu, kelek. Nggak, ini malah apa? Apa lagi? Kuno? Iya. Aku ngurup di luar kayak cicak mau luar. Semakin ke bawah malah semakin gosong.
Terima kasih. Udah betul. Oh ya, ah, ini ya. Apa nih? Enggak, Pak. Ya enggak panas ya. Enggak hutan. Buka. Oke. Tambah dulu. Coba. Coba sini dulu. Ceremu jam 4. Kita kuna nanti tempe ni. Tiba Indo ni toko Indo kono. Baru kau. Saya ngatur kau wang anu kau eh eh okay. Tapi orang di SMS kau itu. Membutuhkan air minum. Sehari lo paling enggak kita minum 2 liter air putih iki piye to? Kok malah dia tidak minum air? Enggak bagus, Cuk, ngono iki. Kamu minum kopi boleh, minum anu boleh, tapi air putih jangan kau tinggalkan. Makanya aku ngomong cuma demi terus you
Waplang, guys. Aku masih 100 gram masa. Aku kan mandi. Anjing, aku belum mandi. Aku kan 4 hari. Ya kamu nanti enggak usah mandi loh ini udah tak keroe. Lau di mapang bui. Ini kok 200 loh, Cok. Ini pang. Ini tuh lagi ngomongin ini. Bodo enggak Mbak Indonti ono ra kerja to ya. Pirawan. Gulune kok enggak. Ki guys, sing njaluk Mbak Lupi kerokan ki, dhek saiki libur kae nginep nggon aku kae. Jono kae mburine panas, panas Sabang epol e. Tak keroki yang mburine saiki capek tanganku, ngarepe tak kon keroki dhewe. Nggih. Abang sapa mau rabang. Kene kroan dhewe wis ayu, guys. Wis adus, ndek wis potong rambut, terus kramas. Wis dicathok ora kaya rambut sing dhuwur, mbuh sing ngisor ge. Abang oh, sapa omong ora abang. Miapi. Miapi. Ya, kan dan. Kok kamu tidak kesakitan toh? Kepane? Dikeroki. Aku kok kalau keroan kok sakit toh? Ya rasa keroan. Yeah, I don't.
Wis sabang ga, trok kiraimu jane iki. Ya, ken puas sing don jaluk Mbak Lupi.